perut kok mateng-mateng prawan sumput dadak ireng-ireng. Tapi manis rek, ireng-ireng manis, black sweet. Apa salahku, apa salah ibuku, hidupku dirundung pilu. Tak ada yang mau, yang menginginkan aku tuh jadi pengobat pilu, tuh jadi pelepas rindu, tuh jadi kekasih hatiku. Timur ke barat, selatan ke utara, tak kunjung aku temukan. At east and to west, offshot go to north, tak jua aku dapatkan, tak jua aku temukan. Oh my God, what it is the training. Ibu-ibu, bapak-bapak kayak sok mlebu mergo gak tepak. Bilang aku si jago tembak dengan peluru tombak, nembak wong dodol rujak, peluruku sampai buta. Mulutnya menghemot, mataku mencolot. Lihat body semok, katokku melorot. Kembang sawut dipangan wedhus sing nontok klambi ijo, budal gak adus. Cagar budaya dolor iku peninggalan purba, penuh nilai-nilai luhur lan bersejarah. Candilan arca dolor uga relip lan pura, patung berkepala satwa arane Tugu prasasti dolor wis memuat candi sastra, ditulis nganggo aksara Huropa. Allah kanggo beberno dolor cuplian sejarah babat tanah Jawi Jawa tuh wis dadi simbolis dolor kultural budaya, ngadeg patung Ganesha gagah
benda-benda warisan dulur kenek diarani benda pusaka dilindungi arkeologi ahli purba aga ha ha ya ana dongengan dulur tinggalane wong tuwa sing becik ketetek sing ala ketara minangka gambaran dulur urip ana alam donya sapa sing eling bakale mulya merga wong urip dulur mesti kanggonan sifat gendong meleh ayo dising agri nek ajine diri iku saka lati sifat andap asor saling menghormati tapi apa iki dulur wis titi mangsane akeh menungso kelangan nalurine tak ibaratno kacang lali ambek kulite ngelek-ngelekno wong liya ngejokno awake dhewe luwih-luwih sing sugih dulur uripe cek mapane iso nyetok donya saakeh-akeh sing tak jaluk nek wis sugih ojo lali ambek kancane akeh-akeh sing bodho dadi panganane pancene niki nek dipikir-pikir nggih nek nurut paunen-unen nek nurut sanepan pancene nggih kena diarani cocok nek jamane sekolahan kula biyen enten paribasan ngeten gela-gelo besok Cina londo kari sakjodo wong Jawa kari separo niku nek jaman biyen tapi sing bener mboten besok nek wis jaman gela-gelo Cina londo kari separo wong Jawa kari sakjodo niki sing bener soale jaman saiki Cina kali londo pun separo ngebeki negara lah benjing niku kepepet wong Jawa kari sakjodo lah niki monggo mawon sing kari sakjodo niki kenek didamel wenih muga-muga wong Jawa dadi wiji empun sampai dadi wijah soale jaman saiki kathah wong Jawa sing ilang jawane wong Jawa sing lali ambek naluri Jawa soale empun diracuni kali budaya-budaya saking luar negeri wis bengi rek ayo Cak pancet ae cak Good morning selamat pagi
jangan ditinggal iku don't forget me. Di SMS cewek sing teko Itali dikirimi tulisan I want have to see. Mergo biyen dhek tau janji nek ana waktu pasti eyem disambangi. Tak papak nang bandara landing teko Merpati. Mudhun aku dirangkul terus aku diemii. Aku nyadari nek cewekku pancen turis. Ibu Jerman, bapak asli Perancis. Saben dina dijak ngomong bahasa Inggris, akhire tak jawab no understand speaking English. Wong enak pancen wong pacaran, metu wong loro tak gandengi tangan. Cewek tak apeli liwat lawang buritan, bareng bapak ning ngamuk aku disiram kobokan. Nek cewekku pancen rodok tolol, masih gak ayu tapi bokonge bahenol. Tak gonceng sepeda motor dadak tangane metakol, bareng sepi-sepi dadak grayai kunci. Cekap semanten dolor kian kula monggo pinarak ingkang sekejo. Alhamdulillah bengi iki iso cuacae padang terang. Rapo jrek kae ngobong cocok temu. Ya apa sih rek? Riaya-riaya lho kok dikon ngobong cocote kancane. Lah ya apa kebacut kon niku? Kon tak kandhane iki mono main nduk endi? Iki ana desa Sumput. Lah iya main nduk Sumput. Iya. Kanca-kanca Sumput ngelumpuk kabeh. Oh, Sing duwe gawe Mas sapa? Mas Tris Effendi. Mas Delapa kan niku? Hei. Delapa kan niku? Iki gak ketok ya aku mang. Hunar ake dipasang iku apa sorot barang. Kabeh ndelok rene. Ya iya rek. Acarae apa? Oh, Acarae ulang tahun, Won. acarae ulang tahun. Ulang tahun kok kait menyanyi sok. Car lagune wali kaya iya. Apa maksud bos? Apa salahku? Apa salah dosaku? Iya. Awakku gak diwawu makmu. Hei, sendeng. Kaitan tak rungono waduh rek liwon kreatif. Iya. Lagune wali kena digawe nang jula-juli. Iya. Lagu sembarang kena. Iya. Bareng mburi-mburi tak rungono dadakno nemen tambahan. Lah apa sih bos? Ibu-ibu, bapak-bapak gak iso mlebu mergo gak tepak. Aku bingung lali lho bos kan niku. Lali ya lali tapi aja ngono delok nih iki ya ngono kancane delok ya ngintip pendek apa sih iki? Iku gak ngintip rek. Iku darani kameramen njukuk gambarmu. Gambarmu diambil. Ala apa gambarku Joko? Lah njero akeh gambarku foto bareng. Maksudnya iku di-shooting. Oh, dibidik, shooting. dibidik. Bidik kamu kate ngebedil lah. Maksudnya iku bos kan iku diincer. Disesuaikan. Disesuaikan. Disesuaikan kon ulang tahun lagune ngono. Mbok yo menghormati sing diulang tahune. Oh. Lagu sing ulang tahun tau apa? Arek cilik-cilik wis pinter menyanyi lagu ulang tahun. Contohnya kayak panjang umurnya. Panjang umumnya, Pak. Panjang umurnya,
panjang umurnya, panjang umur. Wis seru. Lah ngono kok takon kan, Bos? Lagu ngono e macet Pak. Ngerjae kok. Halo. Ojek iki. Pak. Lah, Pak. Loh, Pak. loh kok malah ngono, Bos? Panjang umur. Lah, hei. Pak. Lah, Halo. lah, Pak. Halo. Halo. Loh. Suaramu kok malah malih? Cece, ganti jaring Cece. Jaringan kayak filter. Lah. Halo. Wah, cocok iku. Halo. Lah apa dik ngono barang iki? Lah pen kono ngono iki gendeng. Filter. Glodok kan niku. Di filter. Aku tak menyanyi aja nyocot ae. Sing ngomong lak kon sih, Bos. Aku mau soalnya wis diwaran mbak Cak Effendi. Ya apa? Cak Trobos niki di syuting pun KCC. Apa KCC rek? Kakek cocot. Sing ngarai lak KM. Apa KM? Kamu. Ya KRM. Apa KRM? Karepmu. Ya BH. Apa BA? Bah. Ya KRM. Apa KRM? Karepmu. Ya CC. Apa CC? Cocot. Ya KRM. Apa KRM? Karemu. Ket nang KRM ae. Tak menyanyi aku. Ojo kuwatir. Ya. Iki masih kon ganti pasang AC kalau ana kipas sakmen gedene lho. Iku mono jajan rek. Jajan aku. Iku jepit iku. Jepit. Iki adune iku kanggo kemanten anyar. Oh. Lah Kemanten anyar karo jepit. Lah digawe ngipasi kok apa? Kemanten anyar masih aja dikandhani wis dicepit dhewe, Pon. Wah, aku tak cakar ndelok raimu tibake. Ya KRM. Apa kan? Karmu. Aku menyanyi, kono aja jundul-jundulan kok lho. Apa? Awakku panas. Gelani Bos pada narik cilik ae. Pada narik cilik sangget kaget kaget sangget. Keong racun. Keong racun ora kon. Iso kon lagu keong racun. Ha kan iso. Keong racun emo. Kok tak tanyane kon tiru. Lah keong racun sih. Iso kon. Agak. Apa iso kayak ngono. Iki ulang tahun kok keong racun. Oh ya ulang tahun. Ulang tahun arek cilik-cilik lagune arek cilik-cilik tok. Oh, tadi termasuk nek keong racun iki lagune gede-gede. Remaja-remaja. Remaja-remaja keong senengan racun. sing jingkrak-jingkrak. Nah. Ayo nyocot to maneh. Gak. Ya gak soalnya soalnya wong kene iki ngerti kabeh, Bos. Nyanyian unsur apa iku ngerti. Ya. Ana sing rock, ana sing dangdut, ana sing slow. Aja cacak kon njaluk rock, njaluk sing kula ta. Maksud keras ngono lho, Bos. Ya iya. Lek arek cilik senengane ana dhewe maneh, Bos. Ya. Iku kadang arek TK, cilik maneh. Dadi ana nggon-nggone dhewe. Nyocot to maneh. Gak apa. Aku tak menyanyi dhisik. Nyanyi ya. Sing ulang tahun iku loro. Kok iso? Ya anjene loro iki kok. Gak gelem takon ngopo. Gak kreatif kok. Iya kon iki. Ya mau kaitan mang. Loh. Panjang. Lah. Panjang anunya. Kok oleh ngencang ngene aku rek. Apa sih, Bang? Kae tes keliru lho. Aja ngomong keliru wekku. Panjang umurnya. Wis seru. Panjang umurnya, panjang mulia serta mulia. Apa niku? Liline disebol. Anggapmu aku lilin ah. Nek aku lilin ro aku manggo gelati kon tak gawe rotine. Gendeng. Nah kon tak blengek. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Semoga yang diulang tahun ini cepat besar, ya. menjadi anak yang
soleh kalau laki-laki, kalau perempuan jadi anak yang solihah. Ndongakno ngene iki oleh ganjaran. Oh iya ta, Bos. Lho, ya apa mangkane jenengno arek kudu bernuansa agama. Dadine arek cek pinter. Kaya anakku iku. Sapa, Bu? Nuansa agama kabeh. Kok iso? Sing mbarep tak jenengno. Sing mbarep dhewe. Iya. Tak jenengno. Aku lak lali jeneng anakku. Ku ana jenenge dhewe lali. Sing lanang tak maksud, sing mbarep lanang tak jenengno Ibnu Saiton. Ibnu iku apa rek? Ibnu iku anak. Lah Saiton. Setan. Oh iya setan. Ibnu Kholik ngono lho. Ibnu Kholik gak kaya kon. Apa? Wis dielingno balak-balik kesorotan swarga jare kaya luwak. Oblok. Sopo? Lah kan biasae tak elingno balak-balik aja won. Liyane ae. Terus sing wedok. Si wedok. Tak jeneng Siti Nur Jahanam. Gendeng. Siti Nur Jana. Nah, Siti ku lemah, Nur cahaya, Jana swarga. oh sing bener iku. Anakku ayu kon ro dhewe. Apa? Ayo ayu. Ayu apa, Bos? Apa? Wong anakmu ngene kok ayu iki lho. Ya ayu anakku timbangane anakmu. Anakmu gepeng kaya klothok dawa. Berarti mane anakmu Apa anakku? bunder kaya ebor. Tapi lah sehat. Sehat apa? Anakku sing niru ibuke seger, Seger apa? segerdu. Ngono jare anakku saiki lahir alhamdulillah won. Saiki bareng perawan saiki anakku nek diarani Lady Gaga. Nek gak Lady Gaga anakmu iki. Apa? Lady Gajah. Oh. Gak masalah gajah, gak mate anti bangane anakmu kaya macan yang kebon binatang mata-mata. Lah apa? Alah, buktine. Wis aja lala anak. Wong anakmu ambek anakku ya seje-seje. Anakku 5 jenenge masih gak bernuansa Islam. Iya. Jenenge bernuansa bahasa Indonesia, jenenge apik-apik. Oh. Mesti ana sing ganggu iki. Lah apa sih, Bos? Teko Itali bae rek. Hi. Halo? Oh, rumah sakit. Loh. Lha ya apa sih, Bos? Ana apa kan iki? Aku budal mang lak bojoku ngene sewon. Apa ngene? Bobot tuwek. Walah. Tak dake rumah sakit. Loh. Oh ya, saya misuanya. Bojone lho. Suami. Nggih dokter, kula suaminya. Nggih, kula sing lanange. Loh, kok si lanange? Saya bapaknya. Nggih, kula bojone lho. Loh, ya suaminya ngene lho. Nggih, saya misua. Loh. Nggih digupu ini lho, digupi liwon. Liwon kanca kula. Nggih, terus pundi keadaane bojo kula? Oh, sudah melahirkan. Oh. Gunung Bledos apa bojomu? Sudah melahirkan. Oh, nggih, sudah melahirkan. Oh, nggih. Laki-laki atau jantan? Dokter bingung. Lho, apa? Laki-laki atau perempuan? Oh ya, perempuan atau betina? Bukan anakmu iku kewan ah. Lah mana apa kan? Laki-laki atau wanita ngene lho wis. Wanita apa laki-laki? Nah, cocok. Oh, nggih. Oh, lanang. Oh. Nggih. Alhamdulillah. Iki duwe jago maneh kon, Bos. Duwe jago maneh. Iya. Nggih, dokter, kula siap ngeriku. Terus pundi keadaane yoga kula? Oh, sehat nggih. Ibu nggih sehat. Oh, nggih alhamdulillah. Iya. Bobote pinten? Oh, 9 kilo. Iku raksasa ta bayi iku, Bos? Dokter, ancene bojoku ndablek. Apa? Gak tau oleh akeh-akeh ngombe es sampe buah-buahan yo ngene kedadeane won. Seger niku, Bos. Seger apa 9 kilo. Lah terus dos pundi dokter nglahirakne? Oh, operasi. Walah. Oh, nggih mboten napa-napa. Demi kesehatane yoga kula kali ibuke. Oh, dijahit. Nggih, mboten napa-napa. Anu dokter, nggih, nek dijahit kula sampeyan numani titik mawon nggih. Halo, maaf Pak Dokter ya. Ini teman saya terus enggak seberapa bisa bicara ini, Pak. Oh ya. Oh, dijahit ya. Oh ya, dijahit. Alangkah baiknya tepinya diobras saja, Pak. Jangan dokter pating beli. Nggih, mboten. Empun dijahit, empun diobras.
Nggih, nggih. Nggih mboten. Oh nggih, sehat sing kuat mawon. Nggih. Nggih mboten napa benang sepatu mboten napa. Saya kuat. Benang kulit dari kulit sepatu. Niki liwon gupui mawon. Nggih, keliwon nggih nggih. Liwon. Waalaikumsalam. Oh nggih niki enten kanca ndugi. Kanca ndugi, Pak. Nggih. Sapa iki? Waalaikumsalam. Oh anu Slamet. Lho, padane lampu disebul. Kon niku. Bos. Iya gak iso kepethuk ya mumpung pethuk pira-pira kesalahanku aku njaluk sepuro karo kon ya. Oh gak iso. Ayo selare. Riyoye ngelebur dosa rek. Ngelebur dosa ndelok perkarane. Kenake wong dosamu sak bajek njaluk sepuro. Dosa apa aku? Pokoke nek salahku ya pen, dene salahmu gawe-gawe dhewe. Aku nakal kon. Minal aidin wal faidin. Ya pira-pira kesalahanku aku njaluk sepuro karo kon won ya. Mohon maaf lahir batin, Mas. Iya. Bos, Gak iso. Aku nek mo ya mo. Lho, iki dina riyoye lho. Tapi kecewa wong kecewa ya oleh emosi won. Kecewa lapo? kecewa apa? Apane aku pas dina riyaya kan Jumat. Ya. Mari takbiran aku esuk langsung budal nang ngone wong tuwa. Iya. Aku njaluk sepuro wong tuwa, kon gak moro tak eling tak dhisikno rek. Kanca-kancaku aku nang omahmu jam 09.00 wis teko omahmu. Tak delok bojomu buka lawangmu ganok. Aku nang ndi kok? Kliru kon niku. Kliru ambek wae sapa? Mari nemen ngono. Kan dari jam 09.00 aku teko nang omahmu. Heeh. Bojomu buka, lawangmu ganok. Ah, aku nang ndi kok? Lah apa bojoku buka iku? Bener namat. Wis. Aku nang omahmu. Heeh. Kon gak ono kon nang ndi ngono lho. Aku nang omahmu. Kandhane aku nang omahmu. Aku jam 09.00 wis teko omahmu, tak delok dhewe bojomu buka lawangmu ganok. Ah, aku nang ndi kok? Genah. Iki lho. Kalimate genah. Ngene lho, Bos. Mat, aku nang omahmu. Heeh. Kon gak ono, kon nang ndi? Aku nang omahmu. Kandhane aku nang omahe. Iki ben ngene lho. Lah apa? Sing genah met tak genahne met ya. Ah. Sing dimaksud selamat ngene lho. Met, iku momokon. Mat, Aku nang omahmu. heeh. Lawangmu buka bojomu gak ono. Kon nang ndi? Nang omahe Slamet. Kaya melok dublek. Kandhane nang omahmu kok. Sik, tanganmu. Lah. Aku nang omahmu. Ah. Aku nang omahmu. Aku gak ono. Kon nang ndi? Nang omahmu. Oh iya. Aku melok bingung gak karuan, Bos, kok umat-umatno. Ah nek kon bingung gecokno cagake gak ngeblak. Ya gak, aku kadung jengkel kok. Gak apa. Jengkel apa? Jengkel apa-apane? Lah apa sih? Posoan. Ya. Eling-eling kon kanca ijak ambek aku. Iya. Anakku nang omahmu megengan iko. Iya. Wewe nang omahmu. Ya iya rek. Ana omahmu kon ro dhewe. Bareng nang omahmu anakku nggawa apa? Nggawa buntelan sakmono gedene. Iya. Wewe kok. Wewe nang omahmu nggawa sembarang kalir. Iwake ndok wungkul, bandeng wungkul, iwak pitik separo. Apik anjene, Bos. Api-apike kon tak teri ngono bareng wingi riyaya. Bojoku gak tak oleh masak, aja masak. Heeh. Engko kanca-kanca paling weweh rene. Iya jane. Jagakno lho ya. Kok gak jagakno ngono wong kon rumaja diutang. Anakmu teko tua tak sangoni 5.000. Tak buka datokno isine tempe tewipis. Peyek teri. Apa mari ngono tak delok ono pitik ta apa? Alah ceker ambek gulu. Carane kon gak ro. Carane apa? Awakmu nggawe kaca mripat kir. Lho. Kacamata ger. Iya. Cek apa? Lah, iwak teri kok wasno, gak kaya teri. Kaya apa? Kaya bandeng. Nah. Kapok aku. Aku wis tau tak praktekno ngono. Gawe kacamata kir. Iya. Mangan iwak teri cek nikmat. Wah, tak nikmati mangan iwak bandeng. Ah. Mangane enak. Ya iya. Bareng ngono mari mangan aku wis nang jeding Iya. ambek nguyuh. Tak selerekno lali kacamataku gak tak coplok. Mari ngono. Hi, Apa? kok paling ngono gede. Apa ngono? Apane? Cibuke lho, Mas Cibu. Gak,
Pancene kebacut kon, Mat. Tapi lak wis diteri karo bojoku. Teri wak ngono gaya apa iwak ceker nggonku gawe pakane. Iku vitamin tok bos ceker iku. Kono aja hahu ae, Won. Vitamin temen, Bos. Ceker vitamin apa? Loh, vitamin B. Wong ceker kok vitamin. Carane mangan iso ta enggak kon? Mangan ya dikrokot ae padha ae. Janganane iku cekel cek. Cek. Ceker lak ana drijine ngene. Iya. Lah drijine dengken. Nah. Lah sing beduduk kok kene kok. Nah, Cakoten iku vitamin B. Enak iku. vitamin B. Iya. Iya wong bobol. Vitamin B apa bobol iku, Wak? Tak cokot keriyos. Wah iki petik mari tarung kalah iki bobolen. Tapi lah enak sih rasane. Enak apane kaya laran Wak. Itu tulang rawan goblok bisa mengembalikan kejantanan. Lah, Jantaran apane prasa aku untu tambah linu kabeh. pancene didelekno sing vitamin tok pusing Vitamin kanggo kon. apa barang sing gitu tak delok pinggir mbek gorengan apa ati ta apa. Heeh. Tambah gulu. Lah iku tambah vitamin tok iku. Balung iku vitamin. Lho, carane mangan iku pelajarono. Oh. Mangan gulu dipelajari apane? Gulu lak mengkelung Nah, ngene. bengkok. Mengkelung. Lah dengken kretek. Kretek. Mari nu sedoten trup. Sum-sume iku. Vitamin C. Sum-sum apa? Heeh. Ya bener vitamin C. Semut iku ah. Ya tak sum-sum duduk sum-sum. Tibake. Semut. Ah, Tapi kebat. gak ngejokno terobos. Apa? Pancene sing wedok pinter gawe jajan. Lho anjene biar Anjene- kursusnya nang tata boga iku. Ah, PK kata boga. Dadi aku nek riyo bojoku wis gak usah pesen jajan mrono-mrono. Nang omahku. Nang metrobus. Jajan sembarang kali Romo. Heeh, tuku pesen roti sing gedhe ku jenenge apa? Roti ban. Pan apa iku? Ban swalu. Pedan sepeda ae. Roti bani roti bolu lho, Won. Wah, bolu. Roti bunder gede sing tengahe bolong. Heeh. Ah, ndukure dielet-eleti. Apa? Stenpet. Ya kok stempel. Enak badoken kon cek nyonyor. Masak gir apa samu. Mertego. Ya iku mentega. Mari dikai mentega terus ndukure diwur-wuri. Apa? Pasir. Enak pangan kon keleleken. Lah kok pasir sih, Bos? Mesis. Wah, enak iku nek wis dipangan. Ya iya. Durung sing jenenge bikang. Wah, Ya apa, Mat? bareng ndelok bikange bojomu, wah. Hebat teman, Bos. Ampun pecocoy. Hemet. Kon sampean ndelok bekange bojoku. Iya, Bos. Bacut. Alah, bacot iki. Jarene bojomu. Dik selamat monggo diincipi jare bojomu. Wah, bikange bojomu jan mongkok. Mekrok. Masya Allah. Iya. Kon jarene bekange bojoku mekrok. Ya roh. Tak pegat bojoku rasane. Lah, apa sih, Bos? Mari ngono tak cekel, Bos. Tak pletek ngene. Carane nek gawe ya ngono, Mat. Nah. Kudu dipleyek dhisik ngene, rek ngene kon. Ayo tak kliyek masalah lah kok gosong, Bos. Ketok ireng ngono lan. Iya. Meneh tak wenter. Angkene ya ngono padha mbek apa mi lho. Ya walike lho, walike. Ah, melok kon melok mangan bekange bojoku ah. Elek grek pisan. Tapi enak, Bos. Enak. Hemat nek ngomong ngene nek ngomong. Ya apa? Bos aku nang omahmu disuguhi bekang gawenane bojomu ngono lho. Kek ana gawenan rek. Ane gak kon kei gawenan kon mangan bekange bojoku. Sodok ndelosor kon. Gak wis iki. Siji iku. Wong kaitan Ulang tahun iki menghibur anu Ulang tahun.